kalih pisan yen ngandika magawe opra jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumaranggenipun gandrung kaliyan anak kula inggih menapa ning gendang loro temon iki karo kahanane ing atase Lesmana Mandra Kumara kuwi anak ratu kuwi putra Nalendra lah kok sandangane ting srembong kaya ngono merga ning adawa mesinipun Bapak Durna menika ngemutaken kaliyan pun Lesmana ing atasipun putra Nalendra kok ngagem topi putra Nalendra ing negari Ngastina kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula Lesmana Mandra Kumara wah niki Ngastina ora ana dituku mongko lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun menapa kula menika wong tua kurang anggenipun momong Kalimantabe tinebena ing iladune dumawaing tawang-tawang Siwa Kresna kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa Madukawa Siwa Kresna sinayang manggelung jagat Dewa Bathara iya nggih tak tampa pangestuning wakming Ndarawati tampanana kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan iya kowe kuwi ngucel-ucel apa tangan kok ming tok ucel-ucel sabun anak ratu kok ngucel-ucel sabun karepe piye sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan geganti laning ati kula inggih menika Endang Lara Temon Kulon Praga Endang Lara Temon Kulon Praga temon menika ora Kulon Praga kuwi Atmajaku wanita Atmaja putri ingkang wewangi Endang aja sanane Lesmana matura karo Wakming Ndarawati yen kowe pengen dhawuh karo Endang Lara Temon kacarios Ndarawati kagungan putra angkat pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan sir kula matur ngoten sanggar pelanggatan negaring Ndarawati naminipun Endang Lara Temon bener Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumi Endang Lara Temon pengatu putra ratu negari Ngastina kula duwe wenang kula duwe Purbawasesa nek kira-kira kula mathuk karo Endang Lara Temon ajeng kula dhawuh nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa Lesmana wonten dawuh wa aja jejereng wirang karo Wakming Mandura aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Lara Temon sing wigati Endang Lara Temon ki aja tok tampik wujude kaya ngapa tampanen wujude kaya ngapa ditampa merga iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu nderekke karo Wakming Mandura aku ingkang kajibah nglamarke Endang Lara Temon nek nganti Endang Lara Temon kok kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa aja kaya ngono ya putu ditambah ya putu mengko nek kowe ora gelem kek mbahmu ya putu ditampa Endang Lara Temon ditampa nggih kowe wis tresna kowe anakku tak tandingi yen pancen anakku keduga sarta gelem ngladeni aku ora bakal wegah sarta ora bakal wewel maring Atmajaku kelawan sira Lesmana Mandra Kumara nanging yen to mengko anakku ora gelem ngladeni kowe aja nganti lara atimu gedene aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman Lesmana sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok
Mergi kula pun tau ngerti fotone Endang Lorotemon, ayune ora jamak. Mripate lindri-lindri. Pasuryane Endang Lorotemon niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang Lorotemon. Pun ping 4 kula niki ngimpi ketemu Endang Lorotemon. Sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tenguk-tenguk wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebayak biru gen pundak enten uwuhe ledang-ledang. Terus kula takoni, kowe sapa, Nduk? Ngaku nami Endang Lorotemon. Lah karepmu ngopo kok tekan kene? Niki teng impen lho wa. Iya, teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Lorotemon. Endang Lorotemon, kasatriyan semene gedene kitekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang kitekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigiring ring apa kok kabeh tak kekke kowe, waton kowe dadi tekku. Endang Lorotemon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh. Wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk, anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun cetha. Nek Endang Lorotemon purun kalih kula. Boten sranta rasaning ati, boten kuat nyawang Endang Lorotemon kula glandang wonten ing lap ilang. Impen kula rampung, kula grayah-grayah tak kira Endang Lorotemon teng jejer kula, bareng kula grayahi kucing Candramawa. Kucing jaratan keparat. Kucing kula candhak kula banting, jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik, tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mlih. Jebul ngendikaning para nrasa dadak kumbi rasa selak. Nek sore tuku mie ayam teng lor Pertapan Sokalima, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis tok gagas. Mulai ingkang saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget Endang Lorotemon keparenga kaparingna dhateng jasad kula. Menawi wa Prabu mboten marengaken Endang Lorotemon trimah kula suduk salira, mboten nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan, ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winayu ing ning kasantosan sinuwun Panakawan Bagong Padharjo sapraptanira tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing abdipun Panakawan Bagong masih bersama Bagong. Ora tutuk sirahe ora. Pareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula konjo nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Panakawan Petruk Padharjo sapraptamu. Sinuwun Mandura. Ya. Wilujeng Gusti, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padharjo sapraptamu. Niring sambikala tansah pinayunganing kawidadan. Bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Ya, padha-padha. Iki senengane ngene lho, Tru. Nggih. Sinuwun Nduk, Mandura ki wonge iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Mula nek dhek keras aku kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi keras karo keras, Tru. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Bekti kula kunjuk menemban. Iya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Iya Bagong wis ora kepenak. Petruk Padharjo ndara sencaki wilujeng
Bagong Padharjo. Ndara Sencaki wilujeng Petro Padharjo sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Ya. Bagong Padharjo sapraptamu. Pangatenipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Nun nggih. Wis suwe ora tau dolan ning Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspra nggon urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur ya dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Kami dadi RT seminggu kok ngleleng murajang Kresna ing Ndrawati. Iya ora dadi ngopo Petro, sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Mewah mboten saking pikajenganipun adi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah wigatine apa Panakawan? Mugi dados ning kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku saniki ora ming 3. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming 3 mboten. Ning 4. Papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi 4. Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu man sing wis dungkap dewasa nangis teng mriku bareng ditakoni, "Lha kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis nang kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat diseksekke sisan teng mriku. Diseksekke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng karo bapak dijenengi Bambang Senet. Oh, Bambang Serti. Ah, mirip Dara Janaka. Niki kula malah semelang Lho, semelang perkara apa? Saploke Senet dipek kalih bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah ning ndi, Kong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksude bojomu senara Bambang Senet napa? Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amargane wis males. Jelau. Lho, kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilihanmu kok saiki jelek. Salahe saya suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe-suwe ora iso omong. Mbok kuwi kena penyakit corona lho, Tru. Corona iku di penyakit bisu kok lho. Corona iku komunitas Rondo Anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi nakoni karo Bambang Senet, lah sapa le sing arep tok rabi anake sapa? Apa tangga desa? Apa pancen saka Karang Kadempel kene? Bambang Senet niku prasaja mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kalih putra Ndrawati sing nami Endang Loro Temon. Bapak niku apal kalih putra Ndrawati, terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndrawati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Kowe gek dilamar ketoke iki ya kedaya ngene iki nggawa Lesmana barang ketoke ya mung arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu dhisik-dhisikan. Nek nganti dhewe kalah dhisik Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagelan atine kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nenengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trima Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon, nek adi nglamar Endang Loro Temon nek padha-padha ngarepke
terus gawe geger dadi geger piye kok kowe gunane apa nggawa aku hah gunane apa nggawa mbok nek omong nganggo aturan Gong dume cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe iki serius iki mergo aku ditangisi karo adikku tenan ora us tresna karo Bambang Senet nek Bambang Senet ora kelakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk wis cangkeme iki ana Begawan Durna Sinuwun Mandura barang kok nyatane ngono kok nuruni apa ya tak rembuke sing apik-apik mlingking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe sinten Koko Prabu Mandura bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Lara Temon mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao Petruk kowe ngalao anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya aja ngarepake Endang Lara Temon mergo Endang Lara Temon iki mengko bakal tak tanting yen pancen gelem dinaud dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura nanging yen ora gelem mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Endang Lara Temon mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak mundar andir mundar ya wadanani rombranang kaya kembang worawari Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku perkara niki perkara ora bae-bae lho niku perkara nyawa lho nyawane sapa nyawane adik kula nyawane adik kula Bambang Senet najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Lara Temon ning Senet niku curhate kali kula Senet niku toke gegembolane ngatine karo Bagong Mas nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati nek nglamar Endang Lara Temon nek Sinuwun Ndarawati ora ngepareng aku Gong sabar Gong sabar halus wae sing tenang sing ikhlas sing sabar ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi kowe meneng ora wae ora meneng gak dupaki pisan kowe santai meneng urusanku ya nedetku engko ayan niki ora perkara kalah dhisik sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora nyengsarake piye ora sak penakmu dong ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndarawati sik iki arep gayeng ki Truk kowe tenang kowe tenang aku tratapan kono minggatno ngono kok wedi Sinuwun Mandra wis melu omong aun dicangkeme kok melu omong tenang wae to niki ora perkara kalah dhisik ning perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean nyengsarake lire piye dasare wong sak jagat iki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh nek Lesmana niku nuwun sewu anak ratu ning rada Kocluk apa sampean ikhlas untuk anak sampean arep Semar ki wong kere arep Semar ki wong ora duwe secara lahiriah waduh panjen Semar niku kere ning batiniah Semar niku titising Sang Hyang sapa to ambo lali ya Madipati ngawur Brama ngawur Mandra Kumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi luwung kula mati teng mriki tak wujuti apa kelakon Ndarawati pesing jagat dewa Bathara ora jagat-jagatan iki serius aku omong tenan iki tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dhaup karo Lara Temon adi kula mlaku nganti sak patine luwung kula teng mriki taunana windanana sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndarawati rawe rantos malang bakal putung legane atiku
Arepe dhewe. Wah, kok ngatasi derajate gedibal pitulikur wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndrawili ucape kaya grojogan nerwete kaya bethe suwun bawa tegalan. Bagong, diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya entu-entuane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinul Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe tak timbali wangsulan. Nadeni wong ngene iki sareh. Wo. Lah piye tenan ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Mantruk. Ayo. Bagong kowe tak jar rembugan. Oh iya ndeng lali. Kowe tak jar rembugan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Bandrakumara. Tekane Nurgara Ndorowati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy ya santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Kowe bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti bener wong kula niku Kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo Endang Lara Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki. Walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu wah kuku karepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan neter kate dayan. Diar. Wedi tenan kok iki. Aku tak metu dhisik ya. Bareng. Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pawane kate ayo dijajal kowe karo aku menang ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong Endang Lara Temon. Wah, mati dereng aku bola caedan lan bae. Ayo metu sapa ora? Wah, menungso ora tenan. Iki tenan ra ana kegiatan. Oh, Bagong aku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk musuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang. Iki mantane lanang ala. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndorowati. Mergo Endang Lara Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning pecok kowe. Hah? Ho ha.
Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka Senopati Ndrawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku nek nesu ora iso-iso tak nesoni. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe angguyu ta kowe. Nek wong ditotho kapok kowe. Mboten Raden. Wani kowe. Mboten. Utawa ya ngono, prek. Ya wis, ya wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei! Sama kowe. Nami kula Tariem. Dap, wus. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakangne. Dumas sing rawuh anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang lara temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adi kula kok kon mule niku teng ati lho. Senet apa gelem Lesmana? Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet. Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Pak Endang Loro Temon timbalana mrene nggih ngestaken dawuh. Nah ngono tegese adil ora-ora. Ya merga saka kasuwistianing warnamu nganti Ndrawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan. Merga saka akehing para nalendra, para satring padha dadi penglamar kepengin mengku kelawan sira Atmajaku Endang Loro Temon. Rawuhing Kaka Prabu Mandura nganti manten saka Rama Prabu piye? Gustining manah kula mboten badhe pilih-pilih. Dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dawuh kula tartemtu kula tamung derek ya. Nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos sing badhe kula unjukaken ngersa paduka. Apa? Bab perkara sing kepiye? Sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan. Nadyan jalma wanan tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken ngulesipun pethak wingkingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodho tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana. Wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten alindra 1000 negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun. Lanang kudune teh gajah sing iso tata jalma. Waduh mongko saiki ora ana sirkus. Ngarepe kudu dijogeti kethek putih. Ingkang joget ana ngareping temanten. Anu apa jenenge temanten lanang? Mburine dewa sakjodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to? Iya. Gamelan Lokananta wajan. Mongko perunggu ning iya. Nek wesi ora entuk. Mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Drim. Akeplu. Kayu klepu dewa ndaru gedang mas bebok swasa pupus cindhe parijata kencana. Engko gek sinom udu sinom parijata ora nganggo sinom parijata kencana. Sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu 1000 negara. Wis nek Rasida Rabi nek
Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae, Net. Nggo bapak iki kayane sepira to, Net? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku ndak lara temon. Wes mengko ndak bapak malah kokean mikir, malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Mergo kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina samengko mesti bakal dadi dartaning tumanduk ana ing Projing Ndarawati. Kasinggan mekaten. Tatanan Prawadya Bala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan. Upama dadi bandayuda aja nganti nyempyok marang ngaten remaning kawula. Nggih, ngestaken dawuh. Babar pisan budal kang padha sibuk ingsun kundur kedaton. Mengko ingsun pribadi ing bakal merpeki lawan Koko Pragar Sangarum. Kena gantung campur nalika semanten ki ora Petruk kanthong boleh mlajar-mlajar tumindhawe nangkan kali Ndarawati. Rasa perang mergo iki aku wis nampa sabdaning Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna nek endang lara temon ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat piye wis pokoke aku ora iso ngaturake lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Iya ya mau le ngomong karo ngarepe manten lantang dijogeti kethek sing gendong-gendong lho nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sunan Baladewa ki karepmu piye? Goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Kula jret rembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku kowe. Engko nek Sinuwun Mandura nesu sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mau aku temandang. Nek Baladewa aku sing temandang, Kurawa tak singkirke. Nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, nek Baladewa sing maju, aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek ngomong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi kowe. Sing ngomong sapa? Ngapusi iki, Truk. Asing wingi nyilih 2000 urung balekke kok. Sisane tak gunggung sungsung 7000. Wis ora iso. Njaluk sik engko sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe, tak perang gong, ora ketang sak triraman rong triraman ya. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Pranggana magawi gelarira wang-wang Petruk kanthong bolong Ndara Kartamarma ya ana ing ngarepe pepundhen dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa lho tekse wani karo Kartamarma sing tak wedeni apamu wis tak niati tekan kene Ndara Kartamarma nek pancen Sunan Prabu Mandura gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk bali
adi kula Bambang Sret ora sida dhaup karo Endang Loro Temon. Gedene kula nyumurupi patine adi kula Bambang Sret luwung Petruk mati teng riki. Bagus. Yen ngono wani karo Kartowarma. Apamu sing tak wedeni? Petruk aku wong loro. Ora wedi. Apa wong lima? Petruk niku nek kumat bacut wani ngenten iki aja kok dikrubut wong gemjimat kowe wani ndlat Persi Abang. Kowe wani mecah besi grigen nek ora dadi nyatane kendara dinetani Kartowarma, kendara dening Katani Sotama. Kula ladeni, Ndara. Rewangi karo Bendoro mati taning Sotama Barat. Waduh mati ayo. Mati kowe. Sing anda sapa? Tanda meneh gong. Oke. Ora tekan. Wah setan gawarit gede banget men. Amo culo meletot kaya meletot. Tidak, Petruk lagi lah Jawa-Jawa. Kulawa bubal mawon ora iso kilukup jalan tidak lebut bucuk. Tablak kowe. Nyo. Lho. Maksud lu. Sampeyan mriki ajeng nglabrak kowe. Nyo. Timbang sampeyan mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk cilik loro gede sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Bukteke apa piye? Sampeyan ngantem kula ngrasake loro, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Iya. Nggo gaman. Wah, pamer tenan iki. Ngece kan aku bacok modal. Iya. Lho. Kok nggawa cantolan korden gentulmu melocot. Iki jenenge celulut. Celulit. Mate jeneng aku. Ya, modal. Oh iya. Ha iki lek kula ora kedaduk lemah.
Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke ditoke. Tumbaknya. Mati modal edian lah apa-apa ora apa-apa. Petruk, ngopo? Aku izin bilang-bilang begaman wis ana sing tuwa meneng awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku lah bakal wegah dibales. Dilmo ganti ati kala-kala ponokan Petro disialke ning surat kabar wilang bebalang ning nganti kala-kala kawan wo asal derajat. Mati kula kan. Mungso Petro wae kalah, pangestripun Petro kekuatane ngedap-edapi. Kula sumanggaken, Man. Kula sampun boten saged nglawat. Pejah kula, Man. Nggawa tumbak Petro nyaut arit gedene Raja Majama. Tumbak disendal, arit tiba teng sirah kula. Nek boten sirah kula sigar dadi loro. Untung kula anak pendhita Begawan Durna ampuh kena arit ming mumet tok. Nek sampean ora percaya karo kadadiane Petro mbok jajal sakniki cengkune iki maju mungsuh karo Petro ora mung maido terus. Iki niku nyambut gawe tenanane. Cak penake dhewe ora. Kalah. Arep endi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal wale nguntal pil cilaka menak. Lah iya sapa sing urung maju watak lho wis rampung po pun kok cepet kuku kula niku nyambut gawe cecek wis rampung pun ora kowe iki mau rono ngopo sampean ngomong napa Petruk Patenono lho Petruk to heeh lah krungumu wah salah komunikasi man kukrungu kula citraksi ngentekke kerupuk sing wingi ya kleru sing wingi dek enten Petruk sampeyan ngomong Petruk Patenono ning kula niliki cakruk aduh terus maju mungsuhe Petruk mbok modar nek wani ora wani mboten ha terus cenanangan ki mau ming apa gayang ki man supaya aja sepi man aduh ngger anak Prabu Mandura nungsang kuyang numbuk bentus gudel bingung lampahing kono para sata Kurawa ajri kan Petruk kanthong bolong kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong lah ora apa gedhabyah kok kan cacah ngreba tanpa guna Kurawa niku mengko kan menungso tanggung jawabe ora ana babar blas Petruk kanthong bolong ora minggat saka negara dhuwur wanca takon dosa glandang negara dadi Neng apa mungsuhmu teka mungsuhku sapa Prabu Baladewa Patih Sengkuni mlayu Kurawa tak gawe bubar matur karo Prabu Baladewa sinuwun kula semanggaken saka kaduhan wis ketok manus waling jajaran sekretaning bawana iblis lan Petruk kanthong bolong ora minggat gretel nenggala dulang tak Baladewa mlayu aku ya mlayu sing arep mungsuh Baladewa mau sapa sapa lho tak antil tenan cah iki sing lambene arep mungsuh Baladewa mau sapa lho cangkeme sapa tucukane sik to sing ngomong ora kowe to lho mosok ora Prabu Baladewa maju tak wujude aku wis niat belani Bambang Senet adikku mundur ya
Hati-hati lho, Gong. Oke, rasa kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki awar ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah digdaya karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cewek kowe iki. Kono-kono, minggir kono. Ya. Mati tenan aku iki nang ketoke. Prabu Baladewa teka. Petro nanti Bagong, Petro mboten wonten. Kowe ndeleke Petro nyotampanana. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa wong sing ringke-ringke wae oke. Wangi karo aku. Aku mati, Pak. Nah aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek moto semene iki mesti luwih gemrojok ayo, Tru. Kaya ledeng. Ledeng to. Mundura. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku lek ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Lho. Lho apa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa le, ngiluwa. Kowe nggo ngono ra, nggo pengilon ra? Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu ta. Woi, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo. Aku iso dadi Baladewa to, ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki wis glelenge ra jamak-jamak. Jangan dewa wae. Iya jangan bae Tunggara. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Mung dadi batur sedela kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung ngono. Wonten dawuh. Sapa sing gedasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Celelelelele bakun cepet ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Petro ngandung ngono. Wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken jauh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep mudar kok dadak dandan. Mudar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujak adine wani kok. Wis ning ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleki gaman. Pusaka ya. Gumun wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa, Truk? Oh mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wis rampung. Panos maning jajanan cuketaning Bawanaya. Prabu Baladewa anteni nang kene legane ngadu. Oh, apa iki? Wah, lah iki aku kok edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan ratatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Wah, lah panos maring jajaran
wani ngembari manah-manah Senata matur ora Baladewa. Sanane ayo. Ayo, kowe arep ngopo? Wah. Manuswane jajaran. Iya kowe iki. Iki apa iki? Lho, karo dhek dhewe kok lali. Iki Kyai Nenggala. Kowe rasa gleleng iki apa iki? Pusakamu tak cek. Tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis arep ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Kresna coba bisa. Ayo, tanding ana teman. Ora Bu, atuhe ketok ora Bu. Ora drenget. Kok ora Bu aturi kendel, kok ora Bu aturi kendel. Kok ora Bu sampun ngarep ingkang rayipun Kresna. Oh iya lah. Kresna. Iya pun Kakang bakal ngremake menggaling pun Kakang Nayarana kuwale. Narayana. Kresna wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kuwi piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa, sing Baladewa aku. Ora bulerem. Iya, ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kuwi. Malah arep karo Baladewa setan alas. Iya. Keciliken. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndaken menika kok Prabu Mandura. Panjenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi rape. Setyaki wonten timbalan. Mundur kene. Nggih. Lho, sabab wonten atur saking Kang Putra apa Endang Loro Temon? Lho. Endang Loro Temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih di panggung ing saged tata jalmi sak ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang Swistya warni saha dewa bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara ayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndarawati, kula aturaken anak kula Parijata Kencana gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Dewa sak jodo kudu dadi kepanggil reruba dhawuhing Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten ya. Kresna bakal tak upaya tak golekane muga-muga pun Kakang iso ngaturaken lan iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang Loro Temon. Koko Prabu sembah kula ingkang gumring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna. Nyampluk. Wih. Baladewa kok kaya gajah. Nyai Kresna piye? Inggih. Kok ora Bu kula badhe matur. Iya. Matur lho.
Lokananta kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debuksa sapa Cidhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara mekaten menika kedah dipun aturaken Para Prabu Baladewa Bagong. Wah. Wong nganggo Bagong. Apa anggep aku ora ngerti kok iki. Ayo salin. Ora pantes nganggo wujud Narendra Mandura kaya ngono ku ndak malah dadi dukaning Koko Prabu meneh. Ayo salin. Kresna. Hus. Ayo nunggu ngisor. Waduh konangan iki. Ayo salino. Ora ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP. Lho sinuwun Darawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh nggih wujud ngenten dhewe kok. Oh lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya ming aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja senggono lho wongamu. Kene nyaketo kene. Gak ndak dicocok ora. Nek dilarani ora kene to. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya wingi ni. Oh nggih. Lho aku. Kok tak kira nek kuwi. Tapi men Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, lha niku aja kok dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Wis omong-omonge wae. Anggere sumuk ngono. Bagong, Nen. Apa sing tak gandhaki karo kowe mau kandhakno Petruk, Truk. Manten lanang kudu numpak. Nek nganu paring dawuh ora karo Bagong ngawur niku nek omong. Anu Dewa karo putri utawa widodari dewa sak judu. Heeh. Gamelane Pak Bambang kudu. Gamelan Lokananta kayu keplu. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Gendruwo. Pari Raja Lele karo apa sih? 1.500 negara, 1.000 negara. Wis kowe omong bapakmu, mengki sing matur tak kula rek Bagong ndak ora rampung-rampung. Ya wis kono bali yo nggih. Pun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senet Adiulo iso kelakon dawuh. Ya wis kono mangkat to nggih. Saya mulai. Kok tak pamit? Ya. Parang matur sinuwun. Iya, Bagong. Sewu walapatan Diagung Pangaksami. Iya. Nek wonten kical-kidule ngatur kula nyuwun pangapunten. Iya, iso ora dadi ngopo. Lajeng nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati, Bagong. Nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak. Ming seperangkat alat renange wis beres. Wis ijab karo bojo kula sakniki anak-anak ya nyatane anak-anak akeh. Lah iya lah nggih. Pun wonten mawon pamit ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Pareng sinuwun. Ya sing ati-ati. Pareng ndrakake. Ya sing ati-ati. Monggo ya durung karuan esuk niku ijabe sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Mbok yo ngekeki 10.000 apa 15. Oh. Mintonaken Dewi Kramanira kang mitraning asta aneng asta Setyaki boten timbalan ora nyono babar pisan lah kok rungset lan rumpel panyuwune pinanganten putri ya kuwi anakku si Endang Lara Temon Dri. Nanging dipun menapak-menapakno menika ora ngomongake nadyan utawa mengko ingkang sowan manten saka Ngastina luwih dhisik mesti bakal tak aturake anakku Endang Lara Temon. Ora
Prabu Kasi nggih mekaten. Sowan bapak ning wancine wis kudu metu gara-gara ya mampir Ngara Ramba. Ambal ingkang kaping kalih kula sowan wonten ing mriki ingkang kala taun ingkang sampun tebih menika nate dipun timbali Pak Bambang. Namun nuwun sewu pendhapi menika dereng dados. Samangke dipun mamanaken wonten ing pendhapi ingkang sakalangkung sae kados mekaten menika. Matur sembah nuwun panjenenganipun Bapak Bambang dipun sampun kemareng misuda utawi mriwada Sri Nugroho pinanganten kekalih putra putri sampun kadhaupaken mugi-mugi anggenipun mangun saged pikantuk talining tresna inggih menika wujud putra ingkang sakmangke saged dados tetali tresnaning tiyang sepuhipun. Matur sembah nuwun Bapak Bambang. Ing atasipun panjenengan menika nuwun sewu. Panjenenganipun Bapak Bambang menika ngasta minangka dados pilot utawi penerbang pesawat tempur. Ewadene tresna dhateng kabudayan wayang kulit. Dangu sanget petulanganipun sampun tepang nalika mugi-mugi pinaring ana kesarasan, pinaring ana katentreman, pinaring ana barokah tumandha dhateng inggih menika pepunden kula ingkang antung makurmatan nyuwun Bapak Bambang Srestya. Awet-awet anggenipun momong putra wayah saengga sakmangke saged numangkaraken pagelaran wayang kulit menika wonten pundi papan. Namung kados kadu panjenengan menika ingkang saestu saged nglestarekaken dhateng Pak inggih menika wujudipun seni budaya adiluhung ing winastan wayang kulit kados nganti ngarepku tak naiki kipas angin mubenge alun-alun Bang. Ya ora dadi ngopo sing penting eneng angine. Dijerengke gamelan wayang apik-apik ora jamak. Kelire ya luar biasa, wayange ya luar biasa, gamelane ya saingan nek ronggon kuwi. Apike ora jamak-jamak, suarane ya kemrempiang. Wah, Japuk Bintang Tamu iki jane kudu training dhisik. Dudu training sithik, coba dhisik. Dadi suarane iku ora tabrak-tabrakan, sing kene arep nyuwara, kene nyuwara, sing kene arep nyuwara, kene nyuwara. Ning insyaallah nek wis dadi, wah, dadilan kompake, dadilan apike. Ya ming gurung kulino wae. Mula dikerepi le supaya para penanggap-penanggap iki ngatur bintang tamu saka kanca-kancaku. Supaya iso kompak, iso diandalake ana ing peperangan. Kabur kawusanane ora arep tak aturake nang kene. Ning kok tak aturake nek wis aku sowan karo bapak. Oh iya kuwi prayoga. Heeh. Sowan ngersaning pepunden. Ya kuwi Bapak Bambang Srestya. Heeh. Pak Bambang tuku gedang. Lho. Tuku gedang apa? Suwuke liwonge lho, Tru. Ha iki ora beda. Ki Pak Bambang ki punden Purnawirawan Marskal Madya. Oh.
Bambang Sulistyo bintang 4 padha karo aku lho iya ndonga ya kok muga-muga tekan kaken-kaken ninan-ninane padha tresna tinresnanan ha iya muga-muga ora ming kandhek beberapa waktu le tresna kuwi ora apik merga wong dadi manten ya Tru heeh kuwi pancen wis diniati lahir lan batine urip bebarengan mangun bebrayan mangun tembayatan iya sing dienggo contoh karo rasa wong liya-liya bapak ibune wae isih atut runtut tekan sprene iso ngono kuwi kok aku kulino cipi karo cipi kira bojone tanggaku saedan ora aku nek karo bojoku saking kulinane ya golek liyane pandangan liya lorku kae ra jenenge tumiyem to heeh nggone bareng nyapu latar kae tak celuk weh yem halo Mas Bagong wah melayu terus cipika-cipiki nggunangan sing lanang cilaka kowe ayo nangguh wis mangkat kerja pancen cah nekat ngene bagus gandeng Pak Bambang ki ya piyayi budaya ya piyayi nek ngasta ya klasik ha iya mesine wae ya mbutuhake utawa ngantu-antu karo tetembangane awake dhewe sing klasik-klasik gandeng iki acarane pernikahan ya dijumbuhake karo pinanganten sak karone reng aya kudu ana mawa pitutur bababe piyayi biyen ki malah justru ngerti wayang ro gamelan biyen ki penonton wayang wis beda karo saiki kok Gong nek biyen ki yahine iki nek cara Bantul wis sing kakung wis kondur sing nonton ibu-ibu karo gendong anak-anake mul anak-anake anak-anak biyen ki mesti ngerti wayang gamelan ngono ya heeh nembang ya sing ana surasane karo katresnan oke sapa sing arep tok dawuh kok reng omonganmu ping tekan kono lho pamintaku lho dane manten ki rasa dolaru-lari rasa dinahi pengertian bab wong dadi manten ki ngrungokke tembang ngene iki dadi pitutur kok Truk ya nimasita asih atut runtut tansah bakul jamu Kinggang pengalaman totok mudar pasrahke Mbak Ayu wis suarane luwih apik sarambut lho apa tegese datan Kinggang sarambut lho ora iso pisah nadyan mung sak rikma ki cilik banget kaya ngene iki ning ora iso pisah tetep manunggal tunggalan nyawiji ha iya lamun adoh caketing ati nek ragane adoh ning atine cedhak ngono iki lho karepku kuna makuna sing rakit utawa sing ngarekan sing gawe iki maestro seni dan budaya iya Bapak Kinarto Sabdo surup surya wengine wis teka mripatku meremelek tansah nglirik rasaku tansah tumlawung kaya wong bingung anyata tansah ngleledo isine tembang kuwi isine tembang ki tanpa kanyono-nyono ning jero ngaras ketemu karo Piyayi Putri sing Sulistya ing warni iso andudurna lho. Ngono lho. Kaya lelakon kuwi, Tru. Oh. Aku tau mlebu alas ketemu wong wedok ayu banget. Edan. Wah. Edan kok peng-peng ki ora. Heeh, apik ki mau ya. Jenenge mau ora ngira ya ndudah tembang sing biyen-biyen ya Tru iki Yayasan Kinarto Sabdo wis pira sing mawarku niki dilago karo sapa wae iso makani wong pira wae kelinci ucul iki makani wong pira wae Yidam Sari iki makani wong pira wae lho ta kok heeh kudu diapresiasi pencipta lagu kaya ngono kuwi ngaturke apa nele terakhir ya Tru ya karahinan oh iya arang metu ha ini ora iso buka kok
kuwi ta ora apal lali aku mbiyen kula tak unekke saiki ora tau tak unek tak sebule tramuni ha iya mula aja tak disebut tambah gedhe tembang rawat-rawat ning bene tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan putra angkat apa pancen kepara nyata nggih leres Ndara kula entuk anak angkat lek kula nemu teng langgar kula ngomah niki larene enten wingking kula nggih kula Ndara dhuwure kudu kowe nggih ngono ya dumeh anak elek kok nduk ditotoki ora namine Bambang Senet nggih malah sak mangke anak kula kepengin rabi kok Den kali Bagong seksine nalika semanten sowan kula nyarengi kali Rawing Sun Mandura sing ugi kepengin boyong Endang Loro Temon ndadosaken geger tumuli sinuwun Ndarawati paring dawuh Petro sapa wae bakal diladeni karo anakku Endang Loro Temon ning anakku Endang Loro Temon darepe pepanggil duwe penjaluk nggih penjaluke apa Panakawan penjaluke manten putri temanten kanggo Ratu Sewu Negara niku Pak kula wis sowan Sinundrawati napa sing ndekake Bapak wis kula aturke sinuwun Kresna lah niki kula munjuk atur ngersaning Bapak nek manten putri pancen darbe panyuwun kaya ngoten niku monggo Bapak sakniki monggo anggenipun menggalih perkara niku nduk Bapak Semar Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani tresna purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti suwun temanten putri Senet Bambang Senet anakku cah bagus ora usah ngarah anak ratu ya tole kowe lak rabeke karo tangga teparo kene wae sampun boten gadhahi pengajeng-ajeng malih monggo sasmitaning dewa ingkang kula tampi judul dhaup kula menika pun Endang Loro Temon menawi kula boten kelampan dhaup pun Endang Loro Temon paripaksa badhe kula entrengaken pejah kula nyuwun pamit Rama jumbuh kalian sumpah ingkang sampun kula aturaken menawi boten kelampan dhaup pun Endang Loro Temon paripaksa kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama aja kaya ngono kendho pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih enom biyen umur kula wis tuwek kula nek kon mikir abot-abot kula mboten iso mang slametke anak kula Senet niki aja nganti lunga saka Karang Kadempel Ndara kula nyuwun senjata pitulung Den gunjang kanjing langit kelap-kelapaton lir saking risang mawe gandrung Kakang Nayana Kakang Semar gajah kang bisa tata jalma tanana liya kejaba mung ing mapan ana ing guwa Sela Mangling ya kuwi Kyai Gajah Setu Bondo kuwi isih kadange tunggal bayu lawan kadangku Yayi Werkudara Wanara Pusika Seta kuwi ora ana kejaba mung Kakang Anoman ing Kendali Sada wondene dewa sak judul apa Kakang Semar Supe yen to Kakang Nayantaka kagungan putra ya kuwi Sang Hyang Kamajaya lan Kamaratih kayu klepu
karo ndaramu Pandhawa sing lantip panggraitane Senet. Sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya Bambang Senet tiba sepadha-padha. Jerwis kewajibanku bantu lawan nala garing kowe mangkata ning Kendali Sada. Ngopo kok garing semaput saja. Ngarep dikongkon kok semaput ndasku ya rantrandro. Nyuwun ngapunten Pak ora perkara ora gelem ning asli aku ora kira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Aduh. Wetengku ora penak to gong. Ngaso ndak malah mah. Nyuwun ngapura Pak, wetengku loro yakin sumpah. Bagong mangkato ning negara Singgela. Bagong yo sambat loro. Semar. Aku sing bakal mangkat ning negara Singgela. Kakang Semar aku yang bakal budal marang kayangan. Kakang Nayantaka aku yang bakal sowan Kanjeng Kendali Sada. Kakang Nayantaka. Wah, matur nuwun Ndara. Sembah nuwun Ben. Titiyane Kandayani Tresna Purnama sasi ora kuwagang sarta ora sembodo amboyong pepanggih temanten putri saka Ndarawati tegese si adi wis ngorek-orek marang pasuryaning pun Kakang aku wegah nampa kadang kelawan kowe njaluk pamit. Mangancur lakune ngangin guguran gerak ning ngarga Gura-gurnita kagiri-kiri ora bumi prakembita jumeneng gancang nganti kaya lintang bima sekti ing Hanwak Tutik Naga nalika semanten wis sagah ngulari Ranindra Sewu praja ya Ranindra Sewu negari tanana ingkang pinindeng kejawi aprapta tapel wates negari ing Singgelapura. Pasang Kalimantabe tinebine kula duni demawaing nawang tuwak ngantos kagiat raos sing manah kula nuwun sewu Raden menawi dipun kemarengaken kula badhe nila krami panjenengan
satriya gagah pinter Hapan kepara nyata yen ora nate ketemu kelawan aku ternyatane aku saka tanah Jawa wondene negaramu mapan ning tanah Hindi mekaten ditepungake satriya ing Jodiwati ya ing nunggul pawenang Raden Werkudara lho meng rumiyin menapa jeneng ndika menika Raden Werkudara panenggak ing Pandhawa ya pancen bener mengkono waduh ladalah jagat dewa Bathara jagat Pangistungkara bebasan kejogrokan Wukir Sari klepaning samudra negaring Singgela ya Prabu Bisawarna namung kemawon andadosaken kagiat sutaning manah kenging menapa Paduka Raden tumuli rawuh wonten negari kula tebih urukipun saking nuswa Jawi prapting tanah Hindi menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menapa Raden sinuwun Prabu Bisawarna iki wonten timbalan ngertiya yen to Prabaku ana ing negara Singgela sayekti mung bakal nglairake lawan kekarepan Jus nglairake Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya parumiyin menawi kula mboten merangguli dhateng Kyai Semar nanging nuwun sewu menawi tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Sinuwun Prabu Gunawan Wibisana menika nate cariyos bilih tau tate gadah mitra inggih menika Kyai Semar Badranaya pamomonging para satriya ya pancen bener kuwi lajeng kersanipun Kakang Semar Badranaya dina samengko bakal duwe gawe mantu karo ya mung sampeyan Prabu Bisawarna mula suwane Werkudara ning negara Singgela ana suka lelaring penggalihmu aku nyuwun ngambil kanggo syarat srana kelakon anake Semar Badranaya ya kuwi Bambang Senet ngerabi karo putri Ndrawati kamarane ndang loro temon sinuwun Prabu Bisawarna miyat langening kalanggiwan gelar pandhan mun Raden estunipun awrat menawi Nalendra Siwanegari menika kedah nyabrang samudra nitih palwa kedah sowan dhateng Karangkadempel namung ngemuti dhateng cariyosipun Kanjeng Rama Gunawan bilih Kakang Semar Badranaya menika ageng lelabetanipun tumrap jagat anipun tansah mbabar katentreman mila nadyan awrat kados menapa Raden sampun ngantos gadhahi ras raos waskuwatul saklebeting penggalih kula ingkang badhe ngaturaken Nalendra Siwanegari wonten ing Karangkadempel nata luhur bebudenmu Sang Prabu Bisawarna aku percaya marang kowe luwih dhisik aku tak dhisiki laku bali marang Karangkadempel lakune Ratu Siwanegara tak pasrahke marang Sinuwun Prabu Bisawarna inggih ngestaken dawuh namung sembah kula ing ngendharaken Jengkar Paduka Raden Werkudara pun marang Nusa Jawi ya Prabu Bisawarna Yayi Singalodra wonten timbalan jinun sira Yayi minangka dadi jangkeping Ratu Siwanegara dawuhna mring kadang-kadangmu mriki supaya budal marang Nuswa Jawa jemujug nang Karangkadempel dadi srana lumakuning pawiwahan pinanganten atmajaning Kyai Semar Badranaya prasta dawuh Agampiak lakuning Ratu Sewaraja
Kakang Narada. Ah, menapi? Mila kayuwangan katingal sumuk. Wit kawuh kaya wau sonten pun sumuk. Inggih Kakang. Jebul menika wonten sowanipun Arjuna. Ah, dalah perkencong waruda yang pak papong mbok bola kali cedhe sapa sing gawe. Janaka sowan mongko kanthi badan wadak. Tumuli katimbal ana menapa wigatosipun Di? Arjuna ulun paring adhawuh. Ning Kyai Semar Badranaya supados sak mangke sangabyantura paduka pukulun ingkang wigatos dinten sak mangke Kakang Semar badhe gadhah damel mantu. Inggih menika mala kramakaken atmajanipun Atmaja Pupon Atmaja angkat ing namipun Bambang Senet pikantuk putri saking Ndarawati. Apa sambung rapete kelawan panjenengan ulun? Menawi mboten saking pambiyantu paduka Kakang Semar mboten badhe kelampan andhaupaken atmajanipun lire kepiye? Krana srasa dempel mila sowan kula nyuwun ngambil menapa ing sampun kula aturaken dhateng Hyang Adi Pukulun keparenga wonten suka lilaning penggalih Hyang Adi Pukulun paringa ngambil menapa ing sampun kula aturaken menika Hyang Adi Pukulun. Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana langgeng. Arjuna wonten timbalan. Teka kebangetan temen ing atase drajating Parijata Kencana. Sartane dewa sak judu. Yen mancen kaya mengkono cetha lamun Kyai Semar bakal ngembari marang panguwasaning kadewatan, ulun ora bakal mathuk, ulun ora bakal rujuk. Nanging malah kita ingkang saguh munggah ning kayiwangan ulun luputake Arjuna, kita bakal ulun cemplungake ning kawah Candradimaka. Ah, mangke riyen Di, mangke riyen. Lah kok malah dipun luputaken badhe cemplungaken wonten kawah Candradimaka menika dos pundi? Tur malih monggo kula aturi glejah, kula aturi metang. Menapa dipun kajengaken Kakang Semar menika mboten nama nerak pacak nerajang perbatang nyangkrak dhateng panguwasing Kapura Jawata menika mboten. Lah tremut lho Di. Kakang Semar menika ingkang raka piyambak. Langkung-langkung Janaka menika lho nuwun sewu. Janaka menika sampun wangsul wangsul damel padhang kayiwangan, wangsul wangsul dados jagoning para dewa. Marang kadempen nek wonten pangamuk ing Kakang Semar pripun ora? Lah geger. Semar munggah kayangan mubal-bal entut wae. Dewa bubar kabeh, opnam kabeh dewa. Inggih Kakang. Inggih. Dipun suwuni ngampil abote sepira ta? Inggih, lajeng kepareng paduka Kakang. Abotipun paringi ngampil. Gamelan Lukananta kayu klebu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Gusti Parijata Kencana. Badhe kula Morakti kawanku mojo Debok Swasa Gusti Parijata Kencana. Gawanen sarta sawana aturna marang Kyai Semar Badranaya dadi sarana nggone ndhawuhake atmajane kang aran Bambang Senet. Ngaturaken panuwun lan sendika ngestakaken dawuh. Inggih kula sendika ngestakaken dawuh. Arjuna ulun paring adhawuh. Matur kelawan Kakang Semar Badranaya ulun ngudaneni kang dadi karepaning Kakang Badranaya nyuwun pamit ulun. Karkasuta tekapira Hasna Partomanehar saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita
Lho. Anggere pringgondani. Iya, Siwana Manaku ingkang sowan. Wonten menapa nggih? Diutus dening Kyai Semar Badranaya wigatosipun Mardya Siwana Manjenta Siwa Semar kagungan putra angkat. Lho, kagungan putra angkat kasinggihan. Sinten nggih? Menawi kula mboten pados beruk. Lho. Kula anggep putra angkat mangke mboten sae kedadosanipun Siwana Manaja Guyon. Sowan gumrene ngaturi Siwana Man rawuh ning Karakadempel nyumbang to mboten. Lah menapa? Siwana Man ngaturi rawuh ning Karakadempel dadi srasran pinanganten kakung. Lho, kula kadhawuhan pinanganten putri saka negara Indrawati njaluk supaya sak ngarepe pinanganten kakung dijogeti Wanara Seta. Mongko Wanara Seta mung Siwa Mayangkara. Waduh, menawi ngantos kula duwa tartemtu Kakang Semar duka kalian kula nggih mesti wae ngono. Lho sagak ing ngangka loro. Kakang utawa Siwana Man kagungan sedulur. Ya sedulure Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Lho sinten? Wujude dhewe pangga Kanjeng Wa Setu Bondo. Yen bisa diaturi rawuh mrene kersanipun monggo aku iki bakal matur nggih ngestaken dawuh nggih. Anoman Kakang Setu Bondo. Piye? Ngopo kowe matek aji pameling? Kowe mboyongi lawan pun Kakang Setu Bondo saka Guwa Silomangling. Kakang Setu Bondo. Anoman piye? Ndak suwun Kakang aran Bambang Senet supaya kelakon ngene dawuh karo putri Indrawati. Wah, wah jagat Dewa Bathara ora nyono babar pisan. Atus saka ing Guwa Silomangling tekan Kendhali Jata Mengati tumpaki karo anake Semar, Kakang Setu Bondo. Kudu eling marang labetaning Kakang Semar. Lha yen nganti Kakang Setu Bondo ora kersa ditumpaki anake Kakang Semar, kang aran Bambang Senet. Entuk gawe napa mboten? Ati kula kok deg-degan. Kuwatire ati kula nek ana salah siji sing ora iso ngaturake. Ha wis, anak kula ra sida rabi. Nalindra Prabu Bisawarna sing boyong ratu sewu negara prapting Karakadempel. Dewa sak judu Kakang Kumajaya lan Mbak Ayu Kanjeng Wa Anoman ing Kendhali Jata wis sowan ning Karakadempel. Tegese apa ingkang dibutuhake dening Bambang Senet wis cukup lan wis kabeh iso kecakup Kakang Semar. Matur nuwun. Petro nun. Do dandan Jawa. Oh nggih. Pripun wis sukses. Adimu arep rabi. Wah. Gong, kowe macak cara apa, Gong? Ayo ngauta pilaken nih. Waduh. Ngauta pilaken ya kacamata. Wong sikile pincang kok aleman. Ngauta pilaken barang ora. Rambut wis tak semer to. Wah iya wis ketok. Malah kaya sikat tak sunggi. Sikat kok disunggi ra. Ning wangune, anak-anak
kedo dandan Jawa Gus diarak teng Ndarawati Ndara. Aja Setu Bonda. Jampiak lakuning pinanganten kakung saking Karang Kadempel. Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo sangajenge dipun jegeti sang Anoman nadyan sampun keladuk yuswa pendak risik brodol wulune. Pendak capeng brodol wulune. Krana sampun keladuk yuswa sampun keladuk sepuh. Sakwingingipun katitih dening Sanggapara Raendra Sewu Negari sakwingkingipun Prabu Untadewa Raden Werkudara Raden Janaka miwah Raden Gatotkaca dados geger ingkang samya tumingal kalawan satriya Pandhawa Kilora Semar Badranaya katingal wonten ing wingking mesta dipun taleni anduk Kilurah Nala Garing nalika semanten ngagem topi laken nganggo pistol banyu nganggo teklek dhuwur cendhek mula suarane ting klothak mboten kanten kanan kula Petruk kantong boling ketingal demes busana kejawen blangkon kagok Kanjeng langit kelap-lapaton berkin sanging risang mawe gandrung lho Kakang Semar nggih sinuwun Yayaji kasinggihan Koko Rabu Arjuna inggih nendang lara temon wah lawan yen padha baguse anakku bagus sing putri ya ayu Kakang Semar raup dhisik ngono ngurusi si Senet niku nganti mumet sirahku. Iya. Lah banjur srasrane ning disuwun dening anakku apa wis tok sak jodoh nggih pun kula aturaken. Sapa Kakang? Anak kula Kumajaya kalih Kumarate. Titian gajah ing ngisor tata jalma. Sapa Kakang Semar? Gajah Setu Banda dulure tuwa Ndara Werkudara. Kethek putih sing joget sapa? Anoman ya Senggana ya Mayangkara pun komplit pripun sampeyan pun janji lho sinuwun radal lha kok jebul sing iso bakal mengku garwa kelawan kowe Bambang Senet kula sampun matur nadyan menika namung atmajanipun Kyai Semar nuwun sewu mbanipun tiyang pidak pejaraan ning mbok menawi menika sampun dados judul dawuh kula badhe kula ladosi kowe gelem urun Rama Senet kowe krungu to nggih kegandengan asta kekalihipun Bambang Senet miwah Endang Lara Temon
nalika semanten kalaning jagat gayaning para dewa dubi asta kekalih manunggal dadya siji kaya nang kalaning jagat Manyu Siwa Semar aku nyuwun pangapura. Mboten napa-napa. Lah jebul anak kowe ndang lor temon kuwi Sri Sendari to. Inggih kasinggihan mekapun Rama. Lah kok do aneh-aneh ki ngopo to? Do aneh-aneh ki ngopo? Wis rasa nganggo Ndara kedul kanggo ngono ora wangun. Bagong ana apa? Kengraka duka. Lho. Rekaku sapa? Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk. Jarene ora trima nek senet. Senet endi ya, Pak? Napa kok? Dilirik Ndara Kudara. Ora gecek-geceken malah ambyar sirahmu ora. Kok ora buduka? Nggih, wis kowe mundur kene. Aku sing ngadepi, Bagong. Nggih. Kakang Semar, kowe ngiwake Baladewa nengenke Kakang Semar, aku ora trima perkara iki. Mangriye. Samenika wonten ngajeng panjenengan menika dipun pirsani menika sinten? Iki Abimanyu karo Siti Sendari. Abimanyu menika sesinglon Bambang Senet. Endang lara temon Siti Sendari. Angkat ki Siti Sendari. Inggih, sing dadi anak angkate Semar kuwi Abimanyu. Inggih. Sami-sami sesinglon wujudipun tiyang sanes, nyatanipun namung badhe ngraketaken katresnanipun. Wah, wis ben. Lho, ben pripun? Lho tegese aku tak melu nang kene. Lesmana nek edan, edan yo men. Soal urusan karo Lesmana. Ngirang-irangke kowe. Ndereke ratu